Yen memang diangkat di mainan, tapi masih gaya baturan. Yen memang kula diangkat calone, tapi boleh kenal wong tuane. Andi Putra. Spesial khusus ke Gendeng Mirna Aromi sayang. Tasya kembar Nok suci sing deparean Gude Fajar sing ana ning Hongkong sing duwe duda maisan sing paling borol dewek ayo sitet sayang iya ayo ayo sitet Nok Siti Gudija sing duwe acara iya ayo sitet ayo sitet sing jujur among kang godhong langenan.
Bapak.